Assalamualaikum lur warahmatullahi wabarakatuh. Suasanane arep ning sarean rame. Boleh mungkin sik nyabar padus. Kalian nggak nani? Mau nggak? Akan mau cemplungnya ya? Aku cemplung loh jarak sebelum nggak? Oh kono. Aku cemplung loh. Jangan, aku kasih loh nggak? Mbak kok dhewe lho, Mbah? Lah ndi sing ngeterne? Ora karo Mas Pendi to? Aplosan. Aplosan karo sapa? Kakek. Ndi lho? Ya Mbak Yah lipat. Oh, alah. Kalian siapa nih wow? Mbak Yah. Iya. Kalian sinten? Karo sapa? Iya sikat. Demonstrasi tok ya gentenang no. Oh. Lah Mas Pendi ning ndi? Demonstrasi sapa? Motor Pendi. Oh, alah. Mandi motor kok. Lah grene Pak Heru e. Lah kae iki lah ya digondoli. Oh iya, Mbak lali. Nah, yo, sip. Halo, Lur. Sop le. Balik, Lur. Balik kalau balik. Bersama Kampret 2, bersama Kampret 2. Bersama Kampret 2 banyune ora tek anu lho. Wah, kene ditandon berarti. Ditandon banyune. Kayak banyak kalau ngono aku bukan nyemplung kene. Ora weget. 10.000. Bocah yo. Masa akeh Mbak Mandare? Wah, melun sarean lho. Ayo makan nih. Iya, iki aku minggir lho, Mbak. Wis minggir lho. Oke, Lur. Ono Lur ya, wis ning sarean Lur. Wes, bocah arep plang ya bocah iki ya. Aja anu Mas, tanganmu Mas. Kalau tak sawe plang ganti lho engko. Ya ngono ya. Oke, Lur. Ayo Lur, sampai Lur ya.